Masih bersama Ibu Nita. Kiko neng Indonesia sedino dadi boleh Ajarono Mas. oh jaluk diajari remuk so kene Nang diremuk Mas. Bapak bisa ternyata. Duduk Jemas. Bu Nita piye nduk
adem mawon, Mas. Adem. Ketoke Adem ayem ning kene, Mas. ketoke Bunita iki wis katisen kok, Dik. Adem ayem ning kok mulai kuwi arep diterke, Mas. Oke. Oke. Ayo gentan ditekke iku ganti bos. Bose aman juragane Lele, ya, Lele. Mas. Ya. Nggih. Sabda pandita Dadya sisihanku. Lewang. Apa Mas? Enak, Mas? Ampun. Endingmu enak. Mas Gembul nek. Yo. Di sini apa di sana, Kak? Ya. Ayo Mas Yud. Iya, iya, iya. Iya, iya, iya. Ibu, monggo joget Ibu. Sewindu suwe lawase kowe lunga ora pamit aku duh wong ayu bebujanku ati susah mung kangen sliramu mangga bu Rino wengi tak anti-anti ati susah nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari amung sira kang bisa nambani. Bu, lagune sampun. Ibu asline pundi? Wonogiri napa Gunung Kidul? Wonogiri. Oh Ngawi, Bapak? Dedek, iki yo tanggaku dhewe ya. Ngawi, nggonku Iya, Ngawi, Mas. aku yo Ngawi, Nak. Masnya tahu nggak ya kira-kira ya, Mas? Ora apa-apa dirasani kaya apa meneng wae mung nak Dirasani makli meneng jajo. wae ya. Heeh. Saking Ngawi nggih, Bu. Sami kalih kula. Oh, tak kira gegem duit dibawa tisu, Dik. Lah iya. Oh, masa ya tisu, Mak? Paminta. Bu iki lho. Kon ngopo Mas Buke? Yo miwiti 100. Oh, ya jaluk. Ayo aja semelang ya. Aja semalang. Mbak, Mariana, munggah ning Bapak. Ayo. Hati-hati. Mayu neram. Ayo munggah. Hati-hati. Wis, kono wae rasa nganti. Kayak muga. Bapak, monggo. Ya
susah nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari mung sliramu sing tak anti-anti ae Bu sampun. Wis ngono tok. Mas, Mbak E tawarin lagunya Bapak, apa? Nanti. Bapak ngono tok, Pak. Pak Minto, enggak makili Ibu toh, Pak. Enggak, Mas. Ya toh, Pak, wis dirogoh gitu. Wis toh Pak ngrogoh lho. Oh, lo. Lah aku jane ra penak lho, Mas. Aku izin lho, Mas. Eh. Iki kok endremis banget ning ngene. Isin nero duit doyan apa ora? Doyan. Ya wis. Pak ya. Mbaknya nanti lagunya apa, Mbak Indri? Nanti Masnya mau nyanyi. Oh gitu. Saya tahu aku lagunya iya. lali. Nanti nyanyi ya kakak ya, berdua lho ya. Hah? Ya maksudnya kono dadi modele ngono. Aja semalam wong bagus tresno iki ora ayu nara suwe aku Pamundutan Ibu sampun nggih Bu nggih. Kangen ning ati keluarga ageng saking Ica, tarik. Wasik. Rada rene lho Bu. Ning kene wae batese sing kene ya. budaya ngono nggih. Piantun saking Ngawinan nggih Bu nggih. Alhamdulillah. Pak Haji, Parte enggak mampir dulu teh. Mboten. Nenggoni napa, Pak? Enten kali. Monggo. Jajani. Jancane kowe nangan.
nganggo ambekan sik jenenge napas tuwa ki yo. Aja digecul terus mesake buke. Ya sik tarik napas. Nah. Sik, apa badhe mimik riyen monggo? Ngombe sik. Wis tenang nggih. Ayo jajane. Janjane kowe nang ngendi Gagakmu saja nyupi wani Hatiku sojana Luwih kencan karo wanita liya Ibu Nita saking Ngawi.
Edi Nando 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 Lemu ya Bung ya. Bunita iki ra penak. Lah ngapa ra penak? Heh. Ngawinan deh. La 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 la.
Mengke sugeng rawuh juragane pecel lele Bos Aman. Oh nggih. Mengke kasuwun berkahipun kadang-kadang saking rewo-rewo. Nggih, Bos Amen nggih Mas. Bos Aman. Nggih, yang punya Juragane pecel lele. lele. Nah, aku seneng nek bose pecel lele iki. Dadaku Pancen teko. Pancen teko. Balon. He. Paring usut ndrengkang nandang Bunita, Cek, niki pun jangkep Bunita. tigang lagu. Pripun?